Oh. Oh. Oh gitu. Gimana kabarnya gimana? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamu nggak kangen sama aku toh? Lah, piye to? Yo kangen mulane kuwi mau suwe ora jamu, kudu tetep semangat mau dicampur tomat mau lho jamu. Ora jamu, jamune godhong meniran. Suwe ora ketemu pisan ana kota Pasuruan. Suwe ora jamu, jamune dicampur tomat. Ya ta? Suwe ora ketemu pisan kudu tetep semangat. Ya. Suwe ora jamu, jamune diunjuk Gus Ipul. Suwe ora ketemu pisan ku ucapkan padamu I love you Pul. Ya. Suwe ora jamu pisan godhong kenikir. Apakah itu? Suwe ora jamu. Oh ya kleru maksud. Baleni, Suwe ora ketemu pisan I love you too. Waduh, kenikir kok I love you too. Ora masuk ya? Ora masuk. Ora nyambung. Salaman sih aku suwi lama nggak ketemu Nggak kamu. mau. Salaman dong. Nggak mau. Emang durung salaman karo aku kok. Salaman kene. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Salaman dulu. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Gandeng piye toh? Wong laki. Kan yang kemarin kan aku digandeng dari situ ke sini. Oh, ya ben beda, suasana beda. Salaman dulu. Kenapa? Salaman bagaimana kabarnya? Biasanya kalau saliman nggak gitu. Lah gimana karo Saya Saliman? di bawah tadi loh. Lah gimana toh Saliman Yang tadi? gini-gini. Saya gak ketok wong-wong loh Mas Garai. Ngene loh. Piye ngene terus oh gitu. Gimana kabarnya gimana? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamu nggak kangen sama aku toh? Lah piye to? Yo kangen mulane kuwi mau suwe ora jamu, kudu tetep semangat mau dicampur tomat mau lho jamune. Iya. Heeh to. Berangkat dari rumah tadi? Berangkat dari rumah. Oh, sebelum ini tadi nggak ada pentas di mana gitu? Nggak ada. Oh, dari rumah berangkat jam berapa? Jam 4. Tetap semangat toh, Dik. Semangat. Tuntutan seorang seniman itu memang seperti ini, ya toh. Iya. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne wong akeh. Terus. Ndang. Karo ngomong dong. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne menghibur masyarakat banyak sampai lupa carane nyenengne atine dhewe kaya piye. Kuwi tugas seniman. Namun itu sudah menjadi kewajiban nek wis dadi seniman ya kudu siap profesional menghibur para warga masyarakat. Iya, ya toh. benar. Aku yang menjadi seniman ya. Seniwan Iya kan? Seni wanita. Oh ya, seniwan. Ya seniwan seni. Iya, seni wanita. Seni wanita. Aku tuh bisa membahagiakan hatiku sendiri dengan cara mendekatimu saja. Oh. Pokok aku ndek sebelahmu wis bahagia. Allah. Ayo salam dulu ini masyarakat Pasuruan banyak yang hadir tumplek-blek ana ing gor Untung Suropati. Yuk ucap salam dulu. Injil, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sedayanipun. Alhamdulillahirrabbilalamin. Tumplek-plek meskipun cuaca hari ini agak hujan deras. Aku ndek Mas ketrocoan peng bolak-balik Mas. Oh ngono? Iya dadi ki ning kene iki duduk keringet. Apa udan? Banyu udan. Oh. Iya, ning enggak apa-apa tapi Masya Allah subhanallah ini benar-benar sangat banyak sekali ini penontonnya. Luar biasa buat Pasuruan. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Lan ugi kagem Bapak Ipul. Gus Ipul. Sugeng rawuh matur sembah nuwun nggih. Sampun nimbali Mas Akbar sak rombonge. Sak rombongan. Kok sak rombonge bakul bakso piye aku? Ya. Sak rombongan. Kok sak rombongan? Gus Ipul mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah ralokane malah kebak. Amin. Sudah? Ya, iki udan iki jane ya termasuk strategine Gusti Allah. Iya. Ben penonton ora mulih. Begitu. Dadi diudani sik ya ta, ben ora mulih ben tetep ning kene ngantek bar. Wong ya nggur ora sewengi ya ta. Diudani sik. Maksudnya iki banyu hujan, air hujan. Air hujan kowe iki mesti aku gething aku. Malah KSBB. Apa kuwi KSBB? Kelingan sing wis-wis. Oh.
Di live streaming loh lambene. Oh ya luar biasa. Pasuruan dek niken. Ndak lah, aku cedek sampean ki lho malih KSBB. KSBB apa? Kalingan sing wis-wis ki mau lho, Mas. Oh nyapa to. Sing uwis ki ya wis ya to. Sing uwis ki ya wis, sing arep ayo dibaleni ngono to. Dibaleni. Ya. Dil nyanyi. Dil, setuju apa ora iki? Ya ke. Aja gawa nenti-nenti. Ini Pasuruan disebut kota santri ya toh. Kota santri ya toh. Identik dengan agamanya. Jadi lek dhewe nembang selawatan ning kene iki tansaya apik ya, Mas. Apik. Apane sampean ki nak nganggo kerudung tambah cantik ya toh. Heeh. Jadi umum ning kene iki selawatan ya toh ki ora ana eleke mergo yang memegang pucuk kepemimpinan Kota Pasuruan adalah yang berlatar belakangkan seorang santri yaitu Gus Ipul gitu. Iki dikei solawatan, Dik. Upama sampean solawatan karo aku saut-sautan iso ora, Dik? Bisa? Hah? Bisa. Saut-sautan ngono. Bisa. Jek iso kompak ora gah aku ngono kuwi. Jek iso kompak ora. Iso. Oh, iso ya. Aku nyuwun mic agak dibanterkan. Ini Mas. Iso madhok Iso mik iso bosirah barang. Solawatan bisa? Bisa. Oh. Mamane. Alamate apa Mas? Kok iso alamate anak soleh lho malan. Solawatan. Iya, salawat apa? Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Kok pinter men jane adike sapa? Wah, bar solawatan kok cium itu. Lah kan jare adik. Oh iya, ya adik kan di tempat umum kan yo enggak pantes saru nek cium. Di tempat umum adik, kalau di belakang kita beda lagi. Apa dong? Suami istri. Urang. Umpama di nganggo syair bisa pakai syair saut-sautan gitu ya? Bisa, ya Pak Guru. Oh iya, Ini apa Pak Guru? Sopo mesti kayak gini iki? Ngawur. Lah aku mau nginceng itu wayang 18 plus. Kamu nggak boleh lihat. Syairnya bisa? Bisa. Mamane ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gede omahe sapa? Omah gede omahe Gus Ipul. Aduh. Kok pinter men adike sapa? Napa? Hah? Bedet. Iki gething kowe angger cedak aku ngono wi lho, terus bedat dhewe ngono wi lho. Masa mendadak leren tak bedatke anu. Ayo dilanjut bisa? Bisa. Itu tadi kayu, ta? Kayu. Ana dompet digawe apa? Ana dompet go ada duit. Duit akeh duwite sapa? Duit akeh duwite Gus Ipul. Pak, nyuwun Pak. Hei! Kok apa-apa Gus Ipul mumpung ketemu beliaunya kok ya. Kok ketemu Gus Ipul sing diapi-api ya Gus Ipul, soalnya sing nimbali ya Gus Ipul. Ana omah gede omah Gus Ipul. Duit akeh nggone? Gus Ipul. Dilanjut bisa? Bisa. Ana kurungan nggo adah apa? Ana kurungan nggo adah manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede manuke. Oh lambene. Kosong. Manuk gede manuke Mas Akbar. Hei! Kayak tauro. Urung tahu. Tauro. Ya ora maksudnya, manuk ning gone omah kan
Mas Akbar? Kutut, manuk kutut itu loh. Iya, domonge kok. Ora. Manuke lho mbek didemek kloget ngono kae. Ngawur rek. Manuk ning kurungan. Jenenge Seno. Tuh apa ya? Dek niki. Alangkah lebih meriahnya lagi mumpung sing hadir pada malam hari ini banyak apa? Iya. Pegangkan miku tak benakne sing bedat mau, Mas. Ya Allah. Iki mikir cekelene tak benakne sing bedat ngono lho. Rumangsaku kok Piye? Heeh. Mumpung sing mirsani akeh. Sing mirsani kathah ya toh. Alangkah lebih meriahnya dan hidup suasana panggung kita berinteraksi dengan para penonton yang hadir pada malam hari ini. Boleh? Gimana itu? 3 ya Mas Heru. Piro? Hah? Piro? Loro. Oh, kok loro kok pelit? Loro. Pelit banget. Piro? Tuh, Telu. Ya, gimana ini? Dipaskan ditutoknya toh, Mas? Oh iya tak pas. Aku ki nek ngepasne wangel aku kadang olah. Ya wis murung kok dadane ora rampung-rampung. Tibake bedat sak benike ya. Rumangsaku kok 3 Mas Heru, 3 ya. Iya. Aku minta penonton 3 orang dari sana, dan dari sana. Nanti dapat kaos ya. Kaosnya gambarnya Akbar sama Niken. Oke, nanti dikasih pertanyaan, Gambar kita kok aku belum dikasih gimana Tih? Ya nanti ada di belakang. Gitu. 3 orang dari sana 1, dari sana 1, dari sana 1. Ayo langsung naik, ayo. Langsung naik. Langsung naik dari sana belum? Anak wes. kecil. 3 orang. Ayo. Kok kono urung ono kok. Kok kono. Ayo maju langsung. Ayo. Oleh itu. Ini salaman sih, Dik. Salaman sih. Dik niki kan Dik benakne ora apa-apa. Perkenalan dulu. Mic-nya dikasih mic-nya. Ayo Miki, sinden. Miki dikasih. Ini gimana Pak? Ini adik sing kecil dulu. Perkenalan dulu, Dek. Namanya siapa? Vino. Hah? Vino. Berdiri aja wis kowe iki ndek kok Mas aku. Lungguh malah saya ora ketok penontone. Dek niken. Niki jumeneng napa? Jumeneng aja. Jumeneng mawon Bapak. Nggih, sugeng dalu, matur sembah nuwun. Nggih, niki namine Dek sinten? Vino. Dek Vino kelas berapa? 5. Oh, kelas 5 SMP. SD. Kelas 5 SD. SD, bedek orang Pancasila. Pancasila kon muni sing banter. Pancasila sila kelima. Goleh mikir hangus. Keadilan Hitungan 1 sosial. sampai 3. 1 2 3 wes hangus. Urung lambene urung mengo. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya, pintar. Diacak-acakne ke sila berapa? Sila ketiga. Persatuan Indonesia. Sila ke-1. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. Sila ke-4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Sila kedua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Oke. Kasih kaosnya. Kaos. Ya. Ini Buat Terima yang aja kasih. didol ya, Le. Ini lek didongno payu 1 juta loh. Sekolahnya saya pinter ya. Oke. Rumahnya mana rumahnya? Taman Asri. Oh, Taman Asri. Tak kira. Lulusan SD aja. Kalau SMP SMA berat jangan ya. Oke. Mana tadi rumahnya mana? Taman Asri. Taman Taman Asri Asri. itu mananya Purwosari. Tuh, Piye to, Mas?
Oh, adoh ora ana karo Purwosari. Jauh ya? Nggih. Oh, jauh ya wis aja. Iya, iya. Ya, turun. Taman Sari itu apanya, Bang Jo? Ada Bang Jo deh. Dah, Terima ayo. kasih sayang. Makasih. Inggih, waduh. J, makasih. Ih, anu. Iki adek sinten namine? Hei, Eh, sing cewek sih, oh, sing cewek, sing cewek. dulu. Sampun. Nggih, niki niki. Perkenalan dek niki ditanya. Perkenalan namine sinten, Bunda? Rizky. Bunda Rizky. Iya, saya Nggih. ngefans sama jenengan. Oh, ngaten. Nggih. Mboten ngefans kali Akbar. Nggih. Oh. Dari mana, Mbak Dari Rizky? Pasuruan aja. Pasuruan aja. Nggih. Nama lengkapnya siapa? Rizky siapa? Rizky Hartini. Sekarang kerja. Enggak, Oh. rumah tangga. Oh, ibu rumah tangga, luar biasa. Wes saiki bedakane sing gampang wae Dik niki. Sampean. Tak bedheki, ya ta? Nama lengkap kuwi sapa wis? Aku isa, Mas. Joro. Muhammad Ah, Raden Ayo. Akbar Syah Alam. Ayo cek kewalik wis. Keliru. Keliru, ayo diurut nih. Mau aku ora urut ngono kuwi. Heeh. Ayo, sapa? Raden Heeh. Terus? Raden Muhammad Ah. Akbar Syah Alam. Raden Muhammad Akbar Sahlam. Bener. Rumahku mana tuh? Rumahku mana? Nganjuk. Nganjuk, ya udah. Kasih Mas Salah, Heru. salah. Lan di omahku. Kediri. Oh, nggih, bakale. Nggih, amin. Kaos. Ya ki, penak to. Wis to penak. Heeh. Inggih. Makasih. Yang terakhir. Selamat malam, Markus. Sapa jenenge Markus? Tikus. Hei, Aduh teko Surabaya. Pripun kabare, Cak? Waduh, Cak Surabaya rek. Ada teko Surabaya cuma kepengin ketemu wong tinalan. oh ya, nyusul Surabaya luar Wen. biasa. Namanya Pak Nggih. Markus. Nggih. Aku sing bedheki ya Pak ya. Go. Surabaya kudu iso lho saiki ya. Nggih. Dukun bayine Surabaya sapa? Ate. Sak menika kathah Kang Mas. Oke ya. Oke. So- Nasi goreng terfavorit di Surabaya nasi goreng apa, Bapak? Nasi goreng babat. Ada lagi. Asin, nasi goreng asin. Yang paling favorit di Surabaya itu kalau nggak salah nasi goreng jancuk gitu. Ya jajan. Ya, ada Mas. Kuwi tuku terus bisui ngono to. Bapak Markus dari Surabaya. Nggih, saking Surabaya gubung. Gini aja Pak, pertanyaannya gampang. Sebutkan 7 nama wayang sembarang pun. 7 nama wayang. Ayo, sembarang wis. 7. 7 aja. Ayo. Gareng, Bagong, Semar, Petruk. Papa kok ya diurutne penak men. Malih. Kurang telu. Kurang telu. Narodo. Narodo koyo adoh men. Togok. Togok karo Markus. Karo Sengguni. Sengguni 7. Oke, kasih Mas Heru. Kita foto Matur sih. sembah Oh nuwun iya. Bapak. Allah. Nggih. Kalah karo Pak Makrus aku. Makrus ya apa? Loh, apa ki? Nggih. Oh ya. Oh kebablasan. Saliman wae sampai diping lho aku Mas. Niki Gosipul masih duduk, masih lenggah? Asik. Oke. Mbok Nah. mriki, Gus. Ndak nanti aja saya dari sini, tapi gini, saya matur nuwun ya. selama Oke. ini Gimana? nek kate turu ngono iku aku kadang sering ngrungokno Gus Baha. Setelah itu ya ini Mbak Niken sama Mas Akbar. Pripun, Gus? Jadi saya terima kasih panjenengan berdua sampai sini. Nggih, Dan sami-sami, Gus. Kami memang pengen banget panjenengan rawuh di Kota Pasuruan. Amin. Bersyukur. Amin. Nggih. Jadi kadang kita itu kalau mau tidur itu banyak yang kita lihat di YouTube, di Nggih. TikTok ya. Ah. Saya sering kalau malam pas ada waktu saya sering dengarkan Gus Baha. Nggih. Nah berikutnya saya juga sering dengarkan panjenengan kali Mbak Niken. Amin. Maka itu kita gembira sampai di sini. Alhamdulillah. Nggih. Matur nuwun, Gus. Matur nuwun. Ah. Saya kagum lah. Ini saya dengan istri Mas Adi kagum kali panjenengan berdua Amin. bisa menginspirasi dan sekaligus meneruskan warisan leluhur Nggih. wayangan. Tepuk tangan untuk semua.
Mungkin ada nasihat Gus Dah. untuk saya dan Mbak Enggak, Niken. ini Nggih. muda-muda semua ya, Sinda ini ya Nggih. nom-nom, Nggih. warang gono nih ya nom-nom kabeh. Nggih, nggih. Saya terus terang terharu gitu loh. Nggih, nggih. Pokoknya seneng tok lah sini wis. Nggih, nggih. Monggo. Nggih. Kenapa? Mboten Ini terus nek Nggih. nasihati wong loro kapan-kapan tak nasihati khusus. wadah lagi aku mundur. Cuman begini Mas Akbar. Nggih, terus pundi Gus? Ceritakan sedikit sebelum Mbak Niken, habis ini kita minta lagu lagi ya. Ya. Ceritanya opo iku mau sing sampean ini. Saya sering nonton wayang, saya suka sekali wayang tapi tidak semua saya ngerti. Ya. Lakon dalam wayang itu. Nah, iki mau apa ini yang panjenengan pembukanya ini tadi apa? Ini Tentang kisah potongan kisah serial Angling Darmo, Gus. Nggih. Yang sudah digarap, gitu. Nggih. Angling Darmo adalah seorang raja dari kerajaan Malowopati. Ya, terus mengikuti sayembara di pertapan Giri Kencono. Lah, itu siapa yang bisa mengalahkan Batik Madrim itu bisa mendapatkan putri cantik yang bernama Setyowati. Tapi di sisi lain Batik Madrim mengadakan sayembara itu niatnya bukan untuk laki-laki pilihan yang terbaik untuk si Setyowati adiknya, tapi Batik Madrim mengadakan sayembara itu tujuannya agar tidak ada laki-laki yang melamar Setyowati, karena pada intinya Batik Madrim dan Setyowati itu ada hubungan asmara. Nah, tapi tidak sepengetahuan oleh orang tuanya si Setyowati dan Batik Madrim yang bernama Resi Manik Sutro. Kurang lebih seperti itu, Gus. Iya. Nah. Engko akhirnya piye kira-kira? Mangke dipirsani mawon. Oh, siap. Nggih. Untuk Mbak Niken. Nggih. Saya ngikuti Mbak Niken mulai masih sangat kecil sekali ya. Nggih, matur Tapi sembah sekarang nuwun. tumbuh dengan cepat dan sekarang menjadi salah satu yang apa ya, populer di Indonesia. Nah, saya sama istri mau ngundang lagi berdua nanti halal bihalal ya. Amin. Pak Matur nuwun wis, lanjut. Saya di sini ngikuti terus. Oh siap. Sampai selesai. Kula tunggu lho Gus, menawi dipun undang melih, menawi dipun napa niku ken wayangan kali Dek Niken kula tunggu nggih Gusipul. Nggih. Menawi anu, Halal bihalal. Kula samar nek batal napa dipanjeri sakniki napa betul. Beres. Apa? Siap Ya. nggih. Niki lanjut lagu-lagu Dek Niken nggih. Nggih, lanjut Nggih, Mbak Niken dulu. Cek Lagu yang lagi spiral Dek. Viral. Lamunan Dek. Niki permintaan dari Bapak Saifullah Yusuf Nggih. Gusipul. Digarap musik wae ben meriah. Heeh. Siap. Lamunan nggih Dek untuk menghibur para warga masyarakat ana ing Pasuruan. Maju gak apa-apa. Minta maju. Oh, Monggo, apa-apa. monggo. Los mawon nggih. Los dol. Nggih. Amit nggih. Dek Victor. Ngeten. Nyuwun sewu nggih, Gus. Nggih, monggo. Jane ning kene yo ketok. Ndak puas. Gak puas. Ya. Lamunane niki versi gamelan nggih. Musik mawon Dek. Badhe nyawer to, Pak? Ora to, Pak. Engko lagi gamelane bar iki. Gamelane bar iki musik wae. Heeh. Ya. Oke, monggo. Dalem. Bojomu ning ndi? Dateng alas beburon satu kewan. Janjane sedaya niku namung reka daya kula supados kula saged endha ngladeni sinuwun Angling Darmo lan wonten wanci ingkang mironggan kagem srana cecaketan kalian panjenengan Kakang Madrim. Kowe mesti kangen karo keringetku kowe mesti. Aja ngono aku gelo aku. Mara gage manjing ana tilam sari numplake rasa kapang kang sawetara pinisah wong ayu.
labuhane bengi iki rumangsaku oleh kompak. Jebule penabuh Astabrata ki khusus nabuhi cecek. Nek ku nyawang apa kleru to? Lho, kae Ndara Setyawati. Wah, ora apa. Lah kok ngono kelakuane? Wong wedok kendho kembenmu kowe. Olaruto saking Buddha Sakura Kula yen tanah mutusa sang Sri ing sinuwun angling dharma aku bakal kandha. Aku ngejak omong panjenengan krana aku wis ngerti yen to panjenengan sumurup marang basaku. Krana sang angling dharma wis anduweni aji gineng utawa aji Suleman. Sajake bojomu Setyawati sing ora gelem ngladeni marang panjenengan krana ora karenan atine mbok pek bojo. Cangkemmu guneman apa? Sinuwun panjenengan kroyo-royo golek buron alas kabeh mau mung reka dayane bojomu supaya ora kok senggol ragane. Nganti mbok labuhi adus keringet ning nyatane sing kok labuhi picak atine. Saya elek tembungmu. Kowe nganggo dasar apa ngucap kang kaya mangkono? Sumurupa sang angling dharma. Bojomu ora tresnani panjenengan. Merga bojomu isih sambung tresna karo wong-wong sing ngarani kuwi kaya dulure dhewe. Aja wong waton kandha kowe. Sing mbok karepke mesti patih bathik madrim. Kae ngono sedulure tuwa si Setyawati. Kowe mung sak kewan cecak aja ngenggokke barang bener. Oh, lah dituturi kok ngeyel. Mula dadi cecak ben ngerti tembung bener. Tuntun lan tak dadekke cecak panjenengan ora bakal weruh lelakon iki. Iki kabeh saka wujud panuwunku Sang Prabu merga panjenengan biyen ya wis mbantu panandangku. Wis iki sawangen bojomu kaya ngene iki rampung ana dhewe perkarane. Setyawati. Oh. Duh Gusti
Apa dosane Angling Darma bisa nemoni lakon kang kaya mangkene? Setan abote panandang kaya wong mikul bumi, lemes ragaku kaya linolosan otot bebayuku. Setyawati, rampung ana perkara iki. Punika tawarnane Begawan Manik Sutra kang lagya manekung mring dewane, kang den adhep muhung uruping geni, kang mangalat-alat kaya rambut Banaspati. Dasar den soki kalian mertega suci, gandane kayu garu gabrak tumanduk grana. Klomat kelamet latine sang Manik Sutra, tansah hangidung suci mantra rahayu. Ucap ing tengah wengi kang sepi kedadak, langit ketutup pedhut ireng gembuleng katon peteng. Rembulan wis ora ngegra padange, barengi suarane pambaunge asu wajak. Wonten wanita jerit, lampahe suku geter, saya abot. Nenggih punika Sang Setyawati kang ngrungkepi padane Sang Rama. Apa? Mboten pantes dados anak paduka. Dosa ingkang kula sandhang nalika taksih perawan, kula sampun wani ngapusi dhateng paduka Kanjeng Rama. Elek-elekipun wanita menika ingkang boten jujur ing tumindak. Saderengipun ginarwa Prabu Angling Darma, kula sampun sambung asmara kaliyan Kakang Bathik Madrip. Boten namung tresnanipun sedulur, nanging tresnanipun jalu kaliyan estri. Mila ngantos Kakang Bathik Madrip ngawontenaken sayembara perang, awit boten lila menawi kula kagarwa tiyang sanes. Pinten-pinten dosa sampun kula sandhang. Kula sampun damel cuwanipun Kanjeng Rama. Setyawati damel gelanipun Prabu Angling Darma. Setyawati damel kuciwa manahipun Kakang Bathik Madrip. Kula damel wirang mung sak negara Malawapati nalika kula andun asmara kaliyan Kakang Madrip ing Tilamsari. Konangan dening Prabu Angling Darma, kula wanita nesta, kula wanita ingkang jejembri jagat. Setyawati! Argo ning anggo kang sayang
nangisna ngisi sapa kabacuti tinggal mulih marang mula nira tangeh yen kelemop bali ngrarujit jroning ati yen kelingan labat ipun wala-walaku watop nuruti lakone urip heman urip pisan nggodhog lanang Wonten lepat nyuwun ngapunten Jai Taufik Walhidayah Waridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.